Muga-muga Pak RT neng omah ndang rampung masalahku. Den baru Den. Pak RT baru Den. Kowe kempar-kempori ngopo? Pak RT iki lho ra ning omah. Boleh kono lho nang maetan. Kowe ngapa to Lek ndong? Penekan kaya kethek wae lho. Petan biasmu kuwi. Ayo, balen pisan kas. Ora Lek. Oh, biar jirit malah dilok wae kaya kethek. Cok. Lek, Yo. Mau. Kowe meh ngopo? Ngene lho, Lek. Aku wis gambar iki lho. Iki lho, Lek. Pak RT kan jatahne ngetan. Ajeng arep tak undoi. Halah. Kowe ngopo rek kae to momo? Aku ki lho lagi bar mentas. Lah kok kowe malah nyemplung. Kowe lho hebat tak tiliki kabeh. Isine lho ijo kabeh. Oh, iki lho. Awak iki lho malah bintul kabeh kaya ngene iki gaglate nyamuk. Apa iya to, Lek? Waduh, wis tak gambar mah gedhesekan kethek. Ngomong apa kowe? Ketek. Mau piye ono? Saiki kowe bayan pisan gas. Wah, ndekake nek ora diresiki ngene ya kurang sip. Oh iya. Akeh iki bunder kaya pentol. Lah ngopo ya? Salome lho dijenengke pentol. Ngopo ya? Ane jenengke penting. Ya. Goblok. Gara-gara akeh. oh lah kuwi lho bocah neng kono no. Lu kate. Apa no? Iki Pak, iki enten urusan penting Pak RT. Surat menyurat. Ya eneng golek Pak RT. Golek Pak RT engko bengi no. Ora enak-enak wong santai ae. Nek yaene kudu ono ngene niku. Ye. Niki penting Pak. Perkara niku gampil. Oke. Come on. Tunggu kono sik no. Tak jukokno berkas ke. Jane arep golek surat apa to? Kowe senengane ngrepoti Pak RT kok. Piye no? Nih Pak, ameh jaluk surat cerai Pak. Apa no? Kowe nek ana apa-apa iki sabar sik no. Sadar kowe no. Kowe nek ana apa-apa iki dirembug sik, ora iso terus gawe surat cerai ngono kuwi sabar. Ora iso Pak. Ngene lho no. Aja emosi sik no. Kowe sabar no, sadar no. Aku wis sadar Pak. Yo, ngene lho no. Masalahe apa? Kabeh iki diurus sik. Masalah iki mak kowe duwe masalah apa no? Wong atek njaluk surat cerai kuwi lho. Ngene Pak, aku lho bendino ae padu ae terus. Wis ra kuat aku. Neng ati ndongkol. Jan kaya wong stres kae lho Pak. Ngene lho. Kowe sadar, sabar. Apa-apa kuwi dirembug. Wis ra iso Pak, pokoke aku kudu cerai. Ku apa wis mbok pikir tenan. Terus Pak, aku pokoknya kudu cerai iki Pak. Ngene no.
nek kuwi memang keputusanmu terbaik ya tak geke. Jane aku ya mesake kuwi aja cereno. Tenang. Nek wis niatmu ya ora apa-apa. Tak geke. Surat cerai. Oke. Nama suami Agus. Agus. Lah jenengmu kan Wiyono. Iya Pak. Agus Pak. Tonggoku Pak aku Pak. Bendino terpadu wae. Ning das mumet karo mantan. Jirek no. Dan sampai cah kenceng Agus. Kira kowe. Nek senengke oh entek meneh balen pian kas beda Ready? Kamera roll. Action. ora lek Roll. Sip. Action. yo Lah kok kowe malah nyemplung. Kuwi lho hebat tak tiliki kabeh. Isine lho ijo kabeh. Oh, iki lho. Awak iki lho malah bintul kabeh kaya ngene iki gaglake nyamuk. Action. Ayo Pak. Iya Pak. Agus Pak. Tonggoku Pak aku Pak. Bendino terpadu wae. Ning das mumet karo mantan. Lah kowe cah